Nabi didadekno nang Allah pemimpin utama tiang agama Islam ya. Ngislamno sak kabehane. Mangkane Kanjeng Nabi ngrangkul bah non muslim bah bajingan bah wong apa dirangkul. Tapi kitabe gak ono dibusek Mas. Buktine kebongkar ning kene. Ono zamane Rasulullah wong pijak didulang. Ya, sampai melu Islam. Ono wong non muslim mati Kanjeng Nabi merono nggawa kurma. Dikekno. Lek wong NU kan saiki ndak kan. Gotong royong padha ae asline. Malah diharam-haramno, dibiat-biatno Kanjeng Nabi ndak nglakoni ngono. Padahal Kanjeng Nabi nglakoni. Nek wong mati wong kafir wae kurma dikekno. Lah saiki tahlilan di kene. Diharam-haramno jarene. Lho, wong tahlilan niku lek ancene gak duwe, wong ancene gotong royong dijalukno biyen nang para wali-wali Allah pribumi dijalukno, dikekno wong iku miskin, dikekno ngono lho. Nah iku, mungkin aku mungkin sing ngono iku ya. Oh haram Kanjeng Nabi gak tau ngono. Kek aku ae sing akeh yo. Saya kan iku Mas. Nah, Gambaran saya kan apa ana wong tanggane gak ana umur. Terus kan tanggane kan nggo beras, nggo lah mangkane iku di situ. Terus tanggane dhewe sing masak nang kono dimasakno kan ngono. Lah iku lek ancene gak duwe wonge ning Allah dikei ayat syariate. Lek gak duwe gak oleh dislameti kuatir bebani ahli warise. Karena gak duwe. Lah carane para wali yuwa pribumi piye? Ya njaluk urunan dikei ngono lho. Tapi wong iki wali ketoke tok njaluk ngene. Pekno pasir dadi beras kate lha opo? Wong iku kendake Allah iku waline Allah. Ngono ah, ya mek disyariatno tok. Hakikate nang para wali yuwa pribumi ku ya disamarno ya. Dadi ceke gak nyolok-nyolok sing kaya sulapan ngono-ngono iku. Kayake ayo ana kanca tangga mati uyuran, nah titik-titik ngono lho. Nah iki gak apa-apa sebenarnya karena lek wong mati ngekei jamuan, ngekei apa, itu sebenarnya gak wajib dan tidak diwajibkan untuk mengembalikan. Tidak. Sing dikei ku mang enggak. Iki ajarane para wali aja dicampur ambek liyane. Dadi lek ana mati ngekei iku gak usah sing mati nimbali gak usah. Tapi lek ana mantenan, nek ana apa anjene ndek wajib balekno. Lek mantena, lek kematian ndak, iki ajarane ilmu para wali pribumi. Mangkane gak kena digabung-gabung ndak kena, kudu situ. Iya, dadi istilahnya ndono bahasa kumpangan lho. Gak ono tumpangan, lek manten, nyunat ono, krana wajib kembalikan. Lah lek kepaten gak ono. Nah itu jenenge ilmune iku gotong royong merangkul semuanya. Itu diajarkan oleh Rasulullah. Tapi gak umum. Ajane masih manten lho, wajib masuk niat doang. Ya enggak, kan kene ndekeke ya, Mas. Selamatane orangnya, kene memberi apa iku mang kan apa ibaratnya celengan ngono lho, Mas. Diwajibkan untuk mengembalikan. Lek sunat, lek manten, wajib. Lek gede. Lek gede. Iya, Mas wae. Lek cilik-cilikan ngono iku istilah alah tuku mangan. Karena lek ono manten, lek ono sunat, gak mungkin 2 kilo 3 kilo. Mungkin 2 sak. Oh. Nah, mungkin 3 sak. Iya. Lah, lek 2 kilo 3 kilo ya wong kepaten Mas Wahid. Lek 3 sak aku ndekek yu beras, 3 sak sakmene besok aku gawe anakku lek manten, gawe lek sunat. Lah itu wajib mengembalikan. Lah lek misale kepaten, ndak wajib. Paling orang-orang memberi nang rono apa jenenge lek ana mati iku. Nyelawat. Paling 2 kilo, 1,5 kilo atau gula. Ya sak ngono-ngono itu. Ya gak mungkin ta iku wajib, gak wajib untuk mengembalikannya. Apa maneh sing mati gak duwe. Nah itu disitulah letake ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ning kono bahasa Arab, dikene bahasa Indonesiae. Gotong royong. Ajaran koyo ngene singitno iki lho kan gak ya sak temen. Wis wae baru aja cukup. Wis pangan yo.